Ya apa ya? Apa sih mbok buat? Mie rusak mang. Oh iya. Iki sandale Rima iki. Oh wis bagus. Wis sing satune bajuke ndi kotor? Aku sepi bu. Ya abi. Apa? Iki kan usum nyamuk. Ya. Iki Oh iya, oke iki aja bahaya. Usum nyamuk, ya dipasang selambu. Ben Rima ora dicokoti nyamuk, ben tambah ayu. Sip. Oke, tas dulu Mbak Bue. Sing selambu iku jere Mak Ngatini wis rusak. Nggih Mak nggih, pun rusak toh. Itu pohonnya. Susahnya mas. Rusak. Ya, rusak. Makane iki dipundhutno karo Mbak Hamba Allah baru. Mbak Hamba Allah minta doanya yang kerja di Jepang. Semoga di sana diparingi kerjaan sing bagus. Amin. Ya Allah, amin. Paringi rezeki lancar. Amin. Paringi sehat, panjang umur. Amin. Rima yang ben tambah pinter. Nggih. Wis nanti maam ben gak anu. Wis saya nanti maam. Rima mak. Ya abi. Mak kula butake rupiah. Mboten sak paku, mak wonten anunane kok. Kantun di iku ngoten lho. Dadi engko nek bubuk, nek bengi bubuk ya aku enek sing ngabari cah. Koncone enek sing DM ibu, Bu Rima itu kalau malam kok ndak tidur, apa dicokoti nyamuk? Lah engko bengi kan wis nang jero selambu. Bubuk sing tanek ya. Iya. Bubuk ya. Aja nriti sae. Rima gelem bubuk ning Maintan. Ya. Mau? Enggak. Enggak. Kan mas ini. Oh, wedi nek Mas Rene, Mak. Engko nek Mas Rene. Habis ini. Payono ini. Ya sama. Ya sama. Yang mau sik. Kok apa ini kok? Tapi apa Rene neh? Kok ini ngene? Kakak ini. Oh, ya wis dadi Mam sik. Kok mas? Iya, ya Mama sampe Rene pemirsa sampe. Sesekali tak jak dolan nggone Intan, kok tak terneneh. Moh Mama sampe Rene. Sing dimaksud ki Mamas Dimas apa Mamas sapa? Mamas Mandor. Enggak. Oh enggak. Enggak ono. Wahono. Wahono sapa le? Wahono sapa? Cah cilik-cilik kene kene jenenge Wahono. Oke. Ano, kita pa ni pa mas. Ini. Oh, apa diparani Mas Rene? Payono no. Sing teng Kalimantan aja mah. Oh, masih tentang Kalimantan aja mantu. Terus. Payono ini. Oh iya, berarti Rima dikontong-kontong ning omahe. Ya payono kan ini kok ini. Iya, iya wis dah Mam nanti. Kok mas ini. Iya. Kok ini. Ya wis. Ya wis dah Mam. Sedang mama. Roti tak kumpul lho, Mang pokokno aku. Ibu ngarep kuwi. Wong rotine kula cedhaki mboten nangsal kalih Mak Ngatini langsung disukake sir. Karo make langsung dikek. Si Ino mah. Duh, Lah mau ben-ben Mam dhewe. Kamu dapat rezeki ya, Duk ya. Dari Mbak Allah sing kerja ning Jepang. 300.000 rupiah ya. Terus tadi sudah dibelanjakno Bu Yuni karo Mak Ngatini 200.000 kabeh, masih 100.000. Engko tak titipno saudarane ya. Ya, payono. Kok mas ini. engko Mas Iya engko Mas Rene. Cinta dikeluaran. Tak dimam langsung. Iki berarti mboten kanggo Mak dewas tak gakno kaku. Iku nggo naleni lambu. Mas sapa Ibu? Nah, iki nggo naleni lambune. Mas Wahono iki jerene. Iya, Mak gawa Mak, aku kan nek bareng apa sing dikek kok gawa Mak. Dipasang sih ya nduk lambune ya. Iki dipasang kono ya. Yo. Saya masak. Ayo. Pasang sih. Udah mangan. Aja nduk tan aja Udah mangan ae. Udah mana ya? Aja ngono ya. Mas ini enggak ini. Kok nek dikek kok masih lho, tahan ke masih. Iya, Dek, Mang dijak Mas Dimas metu nang.
Iya. Naik Gak melak. Awan ya Le ya, awan. Jam 1. Oh iya Gak melak ki. Gak melak. Ning ronda nambah. Oh, dia mang ning ronda. Kok kan bebek Jess. Jess kan rene. Ning ronda mukbang. Oh. Iya melak mukbang kan. Gak panan apa? Nggih monggo Mak Tin nek badhe dipasang. Nanti Mam. Aduh. Kena apa deh aduh-aduh kuwi. Kok ada bingung lewat. Mbok tunggani sik ya, Tan. Nggih, nek peteng. Nggih, langsung tes ngoten lah niki lampune ning kene. Loh pemirsa, ini sudah rusak. Tadi enek sing komentar ketoke kalau nggak salah sudah ada selambu. Lah selambune ngeten nih pemirsa wis rusak lho, pun bolong sedaya lho niki lho. Tapi kok iki kok blangkrane lek kowe turu nang ndi leh, Mas? Pun bolong sedaya nggih pemirsa lho. Oh nggih niki tas sing masak. Oh alamak mak. Ning ndi kok. Berjumpa lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Sini tadi sekalian nggih pemirsa tak bawakno air minume niki ben jejer-jejer mriki. Tidekne nek ngombe ben ayo. Pinter kok kotor diojak-ojak kok pemirsa. Pinter ora kaprah sam. Mangkoke rusak lho di resiki. Iki mengke dibetoken ngene bundhe lak ampun nak Tin nggih. Iki terus digawa. Niki sing kalengan wau mawon. Sing jajan snack. Sing tapi kowe enten snack sing koyo. Oh, nggih enten nggih. Wah, alah ya lah kok mbluwang rah ndek iki tertata rondok rene. Kok iso koyo ngene. Oh, pinter Mak niki Mak sing wingi dibetake Mak. Lho Mak niki Mak lho teng mriki Mak. Nggih solan salen. Ku bubuke yo ning ndi bocah ayu iki? Bu, tehku mang Bu kek endi, Bu? Ijek gondal-gandul ning oh gak roh, Dok. Ning montor. Ning montor, Dok. Apa tak ombe? Iya wis ndang tak ngombe. Kula betake gunting napa, Mak? Ngarepe sing ndi? Karian. Ngarepe. Ngarepe. Kenek Tan. Enek Eneng. tawar pop mie. Ning andeng pop mie, ning jero pop mie buka, oh kreseke buka. Ning kresek ning kresek ngarepmu iku lho. Lho iki. Iya, lah kok ning jok iki. Tolong jupuk nang rapiah iki. Tolong nang niki lho nang kalau nang tempun ti Mak Rapiah. Oh, niki lho nang. Heeh. Niki guntinge Mak Tin. Susah lah. Piye nang? Sing depan ndi, Dok? Anu le. Iki kotak sekali. Ampun, Mak. Kotak sekali. Dolane kok aduh nang ya, kono rumahe cah. Ngene iki kok nek udan deres sak yo nampu, Mak jajan-jajan nek teng mriki. Ki nek sarong. Masih ape mulih pemirsa dadi ajak emoh. Mah nek sing ngejak Mas Dimas kok gelem. Lah kok koyo Mbah Waras ya sesuai. Mbah Waras nek dijak Mas Dimas ra gelem tapi nek sing ngejak Sriwi Kutil kok budal. Tan Intan aku tek gak mbok syuting Tan. Anu Mbah syutinge prei. Ngomong ngoten. Nggih Intane. Enjing-enjing wingi lho pas ajeng mantuk. Aku gak mbok syuting Tan. Syutinge prei, Mbah. Loh, kayak geneman apa kae? Ilang nggih. Nggih, mbok jak ngomong apa ae. Tak tukane bakso neh gelem. Iya, heeh. Tadi sudah tadi tak beri'no BH dan dalaman. Iya, mbah ngono Tan. Monggo. Kinang. Mak, mit.
Lho mak dijak geneman mak. Sok tak tekokno bakso neh gelem. Iya. Berarti niki panjang mak ngangge kursi mak Tin. Iki sing harepe pemirsa ya wis. Jadi selambu yang dulu sudah rusak, tidak bisa dipakai. Wis diodol-odol. Mboten niki mawon mak Tin jenengan. Nggih lah mriki mawon. Nah, Penceng lah. pon penceng lah. Oh nek tak wae ora enek gambare. Mboten kirang kenceng lah. Kirang kenceng lah. Tak dhuwurno neh. Jangan iki lho kursine, Mak. Kimit. Bener kursi sekali, Nang. Nah, Mak Tin sekali ya, Nang. Bismillah, Mak nyon tulung le. Walah kene uglak-aglik pemirsa wisan. Wis ya, Mam. Tak tunggu nih. Iya, tunggu nih ya, Tan ya. Tak jak ngomong emang. Iya. Gak apa-apa. Gelem ya. Wes jos, Mak. Ben ra dicokoti jengklong cah. Mak kambing iki jane iki. Mak, seumpami disalap mriki nggih tetep nganui, Mak. Mengke nampu, Mak nek Jawa iki, Mak. Teng mriki. Mungkin nek tok itu. Iki apa ae ya. Oh, iki sing daleman pemirsa. Engko dalemane ya tak pasrahne sisan ndek buli. Apa dulure iki lho. Sudah saya bawakan dalemane niki. Wis ora usah tak ketokno, tak kok kene. Duh guyu lekek-lekek Mak Tin. Iya, Mbak Mbak Intan. Ate iso guyu lekek-lekek mbok apakno Tan? Ora ta, Pak. Pak mau nyenengane tak kira kutah apa dene ora nganunan bakso gak kutah kok. Mbok apakno, mbok apakno. Yo, enane mang guling tas ora. Mek karo Intan sos tertawa. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih ngoten lampun. Rene nduk mah tak dono apik mah. Rima, Rene nduk. Rene tak dono omah apik. Ben gak dicokoti nyamuk Rene nduk. Wis dadi. Wis. Apik, Duk. Ya. Iya. Eh, Sik, Dek DP maaf sik pemirsa ya. Iki lho. Wis. Apik. Anu, Mak, ayo niki nyukake artone sing 100.000 niki kalih jajane nggih. Intan ning kono ya. Wah, guntinge, Mak. Wis pemirsa nggih iki wis sudah tak bawakan selambu nyamuk dipasangke Mak Tin. Matur suwun nggih Mak Tin nggih. Ben kowe nek bobok piye wis ditata ya di ondol-ondol ning kono neh kok iki. Iki mau menuju ke tempat saudarane Mak Tin, ke saudarane Rima. Niki kan pikantuk rezeki saking mbak hamba Allah 300.000 nggih kangge Rima. Lah niku wau sanjange mriko kengken numbaske sing dibetahke Rima niku lho Mbak napa sing tinggi nyamuk niku lho. Selambu niku sampun dipasangke Mak Tin nggih. Sambune kono ki ya enek Bu tapi dibuat iki dolanan. Tinggi dolan pon suwek Mak, suwek-suwek. Napa tesek emosinane Mbak? Iki kadang kala. Ngoten. Niku tantrum Mbak jenenge niku. Nek riyen mboten tapi semenjak bapake mboten nenten. Nggih. Paling nggih pikirane. Nggih, Nggih. Oh nggih. Riyen ibu Nggih jenengan nggih jenengan napa dititipi laris surga nggih. Paringi sabar, mugi-mugi panjenengan nggih tambah sehat, rezekine lancar. Kula nggih dititipi setunggal iki adike Mbak Indah nggih. Nggih namung niki Adik. Adike namung setunggal niki. tapi nggih anak surga. Nggih ngoten Mbak, pokoke nggih kedah Dan pripun ususe malih nggih sabar. duwowu. Ususe kedah duwowu nggih. Ngoten. Ngoten
Wes mugi-mugi panjenengan kali bapak jenengan sing ngrumat Rima paringi sehat, panjang umur, rezekine lancar. Lah niki wau ditumbaske Maktin nggih niki enten BH niki kula betake BH kula betake dibetake Maktin napa mie napa nek jan Jenengane metu basket tapi mboten tinggi. mboten tinggi Nggih dicaploki. Alah nggih caploki ya. Gak penak nggih. Soale kan kula nak suruh kan jenengan ya. Nggih. Tembas kowe ngoten niku nggih. Anu mboten purun. Oh, nggih. Paling dicaploki terus nggih. Nggih. Pake tesik nggih. Mboten ate dianu kan. Nggih. Sing rumah kula. Nggih, matur suwun nggih, Mbak. Terus derek sing estri mari kan kan. Oh, nggih. Niki anu napa artone wae kan 300. Pun tinggi belanja 200 niki tesik 1.200 monggo jenengan tampi. Betul. Nggih, nek menawi tinggi tumbas jajan-jajane napa ngoten. Enggak kan jare nggih. Nggih. Jadi senane es. Mbak, Pilek aja ngombe es saya. niki seumpami nggih kula silaturahim jenengan mboten napa-napa nggih mboten kula mboten jenengan tlathu nggih mengke ndang jenengan anu kula terus terang kula wedi Nemoni anu. kedae cacah nggih pun kula sanjangi nek badhe anu izin tenggene saudarane kula ngoten kula pun ping kalih mboten panggih Pak Dene nggih pun mriki jenengan nggih kula puruki mriki jenengan pas mboten wonten pas medal nggih pun kula tak langsung nyun pamit nggih kan kadang nak pas di video. Nggih. Mboten seneng Nggih. Rezeki nanti sing ngepek ndira sing ngepek Ya Allah. ndak tanggane tebih ta nggih. Nggih. Jejer sing mangan ndira sing ngepek. Ya Nak kula nggih ndirek makan kan iki ta. Nak Nggih. kelas kula. Nggih, mboten Lah, napa-napa. Nak disuwun ngoten niku mboten angsa. Oh ngoten nggih. Mak diparingi tiang-tiang atau gangsal lalu sedasa ngoten niku disukake tiyang amen. Oh ngoten. Nggih, Cak. Wih, pantesan dewe iki kula pilari arta dewe iki kula padosi mboten nenten. Kan senengane niku Oh, tiyang amen kan ngoten. dangdut terus. Oh ngoten terus tinggi nyawer ngoten. Pak kan senengane dhewe kan. Nggih. Mantuke dolu-dolu Pak Rian. Nggih. Mama duwe Walah, Mbak. anu iki dangdut. Dangdut. Nggih, senengane. Kula remen pun panggih panjenengan langsung. Nggih. Nggih, niki sauntara cekap rumiyin kula ngapunten nek ganggu keluargane panjenengan. Kula berarti pun ping 3 mriki. Nggih niki derek nitip, wis mugi-mugi kula saged silaturahim malih. Mugi-mugi panjenengan sekeluarga panjang umur sehat selalu nggih. Kula badhe nyun adike Mimi. Ayo pamitan. Nggih pun matur suwun nggih Mbak nggih. Kula pamit rumiyin. Walah, Mas Dimas sampean dieling-eling terus Mas Dimas. Ya Pak nih. Kaya ono lho. Nang budal nang budal ngaji nang kok selak keri nang. Pinter. Wis engko tumbas jajan ya. Mantuk ya. Mak mantuk dulu wis ndang didelok. Oh. Wis punya Intan. Nggih. Baksone jenengan lho Mak jan beto. Anu Mak pengen roh paling Mak. Ayo tak dono yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Mak jenengan nek numpak bianter monggo kula tak alun-alun kali Intan. Jenengan nek numpak koyo angin. Gak, Mak ngateni bianter jenengan. Janterke. Mboten apa-apa. Oh, Apa? gak apa-apa. Kaya ono. Iya. Ayo nang omah Saya. turu ngombong. Ayo tutorialnya buka selambu ayo. Kaya ono. Mak piringe, Mak. Wahono neh. Iki ora enek gambare telek jaran. Ngombene mang wis. Wes digawa. Lampune anu pemirsa, urung enggak. Apik ta? Oh, cantik ta? Maktin nok sing ana-ana Terima kasih nggih untuk mbak-mbak Allah yang kerja di Jepang. Semoga sehat selalu. Rima sangat bahagia nggih pemirsa. Dan tadi menurut saudaranya pas waktu marah-marah selambune dirusak di apa ya di iki lho. Wis pokoke disuwek-suwek lah. Lah ngono ya Nduk ben gak dicokot nyamuk ya Nduk. Ibu mantuk sik ya. Iya. Sing pinter ya. Besok Intan dolan lagi boleh. Kaya ono. Ya wis. Kok wahono ae cah. Wis. Nek metu mang carane Yo iku lah. Iki Nek metu alon-alon dibuka. alah ngono. Iya. Wes dadah ya. Dadah. iki ngene lho ben gak cokot sing. Nah, ben gak dicokoti jengklong kok Wis. Wis ya, mantuk ya. Nggih.
Dadah. Dadah. Alhamdulillah wis nyampe tempatnya Kinara, malam mingguan di tempatnya Kinara. Demikian ya pemirsa konten iya, konten kedua, part kedua tempatnya Rima ya. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Disuntik neh, Bu. Gak apa-apa ben nduk ben. Kuwi jenenge berpetualang. Berani morat-marit itu indah, Intan. Nah, ditata ngono lho. Sedang sehat ya untuk pejuang sembuh. Awake sing saiki lagi meriang, pegelinu, encok, rematik, cenut-cenut, sirahe mbeler. Terus kupinge nginging, sirah rasane cenut-cenut. Bokong pegel, sikil cekot-cekot, asam urat dan lain-lain. Muga-muga nanti angkat penyakitnya nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus nduk. Cus dulu. Cus. Muah. Pateni dulu. Pateni dulu. Cus.